Sinawang rasmine kita sinupa sinukarto mereka tertoro pakartine ilmu luhur aku tumrap ing tanah Sapa
Ganti lagi. Menak dong. Sesok. Ses. Azir. Orang kenyamanan opo meneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang wong ayu tanpa rasa tresno Sugeng dalu Mbak Rizka. Sugeng dalu Mas Yuda. Iso adem-adem ngene iki hawane ya. Adem kok. Aku adem iki. Aku serada panas iki. Aku kademen isi ya. Gedene semono kok kademen. Nah, ingin ngaturaken sugeng dalu ki dumateng Pandemen Tresna Budaya Jadilan Manunggal Tri Sejati. Ingkang mijil saking Bangun Cipta. Iki apa to, Mas? Apa iki ceritanya bapak apa? Bapak pembuka. Bapak Bundas, bapak pembukane ya. Bapak pembuka. Nek bapak bundas ya mengko. Sing kare dhewe. Sing kari dhewe. Oh iya. Nek bapak pembuka ya ora bundas. Oh, kalem-kalem ketok iki ya, Mas-mas. Kalem iki Mas-mas. Orang dibuka ya. Aku malah dipetempengi barang. Sapa? Isine sapa to? Isine sapa? Isine sapa to lagi? Isine sapa isine? Kok ora dibuka topenge iki isine sapa? Kok bagus ngono kuwi, Mas? Rapede. Derek mawon, Mas. Apa ada request Pak Bu mau Mbak pilih enten request panyuwunan pelakon. Panyuwunan utawi pamundutan. Mau nyawer juga boleh. Oh, sangat boleh sekali. Enggak nyawer juga. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa nek bangetan. Guyon, Mas. Ya ora apa-apa. Guyon Enggak nek kecepatan. Guyon nek ana iki ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek ana disyukuri wong ya jenenge wong nyawer ku iki padha karo sedekah. Wong sedekah ku terus rezekine lancar. Ngono nek pengen rezekine lancar, nyawer. Ya deh. Ya sementara belum ada permintaan lagu, monggo ndarek ringkeng daro-daro piyaku karepe napa niku. Rembukan apa to, Mas? Mbakku dijak rembukan. Aku jak rembukan ra iki. Ora, ditinggal aja. Wah,